Dalan urip. Manungsa urip iku kang nemtokake laku. Najan dalan akeh watu, ora goyah marang kang dituju. Aja kakean ngesula. Ora peduli omongan wong liya. Wong liya ora ngerti tujuan kita. Yen kita percaya bakal iso, Gusti mesti menehi dalan kang padhang. Dalan kanthi tekane gegayuhan. Masih dalan urip ora gampang, nanging tetep berjuang kanggo nyiapne masa depan. Nalika lali kelangan dalan, ana Al-Qur'an kang dadi pedoman supaya nemu dalan kang padhang.